Halo guys, Hah? Mbak Mira arep nyuluk kodok. What? Ini sawah. Sesok, sesok golek kol nang sawah. Enak sing ngerti kol pora guys. Sesok nyuluk kol nang sawah ya Mir. No. Arep bakul utang. Arep bakul utang. Arep bakul utang. Bakul utang to Mir. Oke. Ya jangan ngono Mir. Tapi kok masa ngono Mir itu punya Mir cucunya itu rada gemblong bareng Mira. Mira ini jadi dirabe nih. Mir kok aku bengi pijetono Mir. What? Keju. Alah, kopi muntah aku tak nyambi ngopi ya. Aku rada ngene kopi mau. Mir enek sing takon ndek nginane kowe mijeti sikilku to Mir. Ngono kae jarene nganu sentolopmu jengat ora? Jengat atau ukur? Cangkemmu. Kowe mengadi-ngadi. Ora jengat blas. Cah iki arepe tak jak nang Thailand. Jengat keras itu. Arepe nganu rubah kelamin. Soale sentolope ora jengat. Piye Mir? Jangan tidak ejaran. Sentolope. Lah wong cilik ora. Dadi nek dhek iki lek bengi pacakane iki ngono awan barang ya ngono. Sesok golek kol. Sesok ati miranto. Yuk golek kol Mir sesok panggah panggah nganu iki. Anak kudu belajar cah wedok kudu. Kudu belajar dadi ngono kuwi Mir, ya to. Mergo dasarmu cek teles yo Mir. Ah, udah lah. Aku anak-anak. Ayo, adewe iki kok bareng ngene ngono. Keliling kampung tau ngejerni apa undangan. Kowe arep rabi yo Mir? Rabi sesuk. Atak rabi nih deh. Dua mau dong becek. Becek sing oke amplope maksimal paling didik mangan terus saya yo Mir. Nah, saya kelas E. Saya kelas E. Kowe kok dobok-obok tok Mir liletmu. Malah sambelmu malah metu duwek-uwek malah nyangan-nyangan kowe. Gatel lho kasan. Ya ora. Cukup lho kasan. Ya ora, kowe obahe sumuke. Lho kelas terus lho. Ngalah. Dadi duwekmu tekan udel Mir. Tak ingo ben dawa ngono kok. Tak kenal duka dadi ngono. Oh lah tadi apa wong ora ranjeng ngate kok nek. Lah ya kowe kenal duka. Lah ngadi-ngadi. Wes lek ngono Mbak Mira selak sumuk, selak arepe. Dek biasane mangkale nang alun-alun Blitar kono. Prapatan Mas. Prapatan Pasangan tak ding. Kadang lek isuk nang pasar Nataran bareng nang Legok kono. Golek ono. Malam Jumat tapi nang kuburan. Malam Jumat wis nemen rada. Kadang-kadang golek begecot, golek begecot Mir. Iya. Iya. Sik ya guys, tak golek begecot. Dadah guys. Senyum Mir. Julie. Julie.